santu mau ya orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngonten dulu bos. Kembali lagi bos karo channel Rajinda sih. Channel cabe yang lor bos. Iki ngaya dengane Mas Rohman iki. Sedina nduk kene kerau mung wis menan ngaya bos arep bedol kangelan. Ngayat-ngayat es. Ya Allah, paling ora sabar kuat, bos. Sering kuat selamat, bos. Sering kuat selamat. Iki lho bele-belene, bos. Aku ngene, aku ngene. Jenenge aku lali, bos. Taro jeneng-jenenge iki. Wis jelas iki Mas Roman iki lho. Bolone cabang dewenen. Rencana arep bulan mengko nang gone Mas Ir barung saene pandewe. Makasih. Mas Roman gege-gege keren opo kan iki. Ya halo. Halo to. Apa lu sini? Iki sopatane iki jeno iki iki ngono ya kene kok. Ganti uang, ganti uang terus iki guys. Arep mulai mendung barang wis piye iki. Mau enggak mau ge harus mulai guys. Mandi wong super api iki. Super baik guys iki, gak ono gelas. Iki kena ono pentil, ono semangka, jajan-jajan iki mau. Susu. Iki jajane sogatane bebele. Iki susu, iki susu. Susu. Kopi iki jenenge apa Mas iki? Apa iki? Es naga, bos. Barung saya gerek nagane. Naga barung saya. Es naga barung saya sini apa-apa iki? Request bos isinya mangga, buah naga, dua versi bos campur susu, campur strawberry. Sirup. Ini mas Rukmanto. Mas Rukman ini lagi sibuk juga guys. Mendung. Ana nang ora. Aku tau, mau ngomong aku tuh bingung. Aku ngomong, ayo, tingginya Pekalongan omongnya itu bahasa Indonesia kabeh. Beda nih Semarang. Bahasa Indonesia yang paling gampang nih Semarang apa? Iya. Iya. Paling gampang. Nih Semarang paling gampang bahasa Indonesia iya toh. Oke. Tapi suruh Mas, sini Mas. Iya, Pak. Tetep ngono, ra mungkin iya. Kayak merona ya. Morona. Ya meh. Ora ana apa-apa kok. Ya dia. Itu kan pelan arep. Kayak apa? Ini nyatain kalau pengen ngadi. Ya teh.
beli mesang sol. Sampai jalan ini loh. Jalan-jalan ini loh. Sampai lari. Wih, tadi sudah. Panaran, panaran. Ini mana panaran kok? Sampai ini. Ya. Karo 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 bumi. Bir mana kuat profiling. Benar mau ada ra. No. Masuk le. Ini ketane. Nah, langsung ditane lah. Prit. Le, tak apa. Karena nak bahasa ni mana toh? Le, gile, gitu. Gile, gile. Kenapa tu? Juga gile. Gile, gile ada. Gile, yang gile. Gile. Jam itu iki nggowe. Kuwengen ora aku iki. Ya ora bali, Mas. Bali sih jane. Yo iki mesti bareng nek anu mangkat ya ayo ngono lho. Nek anu tak nek kodok ngene kan aku tak bali. Udan lho, Mas. Enggak udan. Ayo ye. Ayo budal ae. Eh iki waliane lan usul gini. Cewek ngarungmu ye. Cewek ngarung. Nah, mari bantu lagi. Cantok kabarito. Lalu jam berapa ini? Apa ini? Wening di. Aku lagi makan putus. Oh, kaget. Wening di. Keren tuh. Jari. Si Doni itu warna nomor orang. Cok. S2. Enggak apa ini.
Gak dombe ini mas. Jadinya pangi. Ini gak pangi ya nih. Naga. Naga mangga gitu bos. Ini telung apa? Sopan gitu ya. Ngajak gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Toto-toto ini benora. Corona. Mas Ir Beleni untuk siap-siap kumpul Plakse bos, Plakse bos Beleni kayaknya peteng tapi bos pakai kayak tak ini double Plak bos keren sih. Mas Mane bos ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.